Wah, poin lor. Poin. Poin. Rasio-sio le direwangi ora turu. Ngisi kekuatan sik ben mengko iki nek nyeblak iwak kuat lho. Ke sune bimoli khusus dibungkus. Klukit. Tanggal 30 bulan apa set? Bulane, mbuh bulane to, Nali. Mantap. Apa kuwi? Iki apa iki? Kebu blorok kuwi. Aduh, mbuh. Sopo mau sing sik delok ya kebu. Alhamdulillah polos. Polos. Lan ke blorok. Ejer bleh. Ejer. Mantap. Wis? Ya. Baru ngomong video. Lumayan. Alhamdulillah dapat satu lagi. Wah. Adine sapa iki? Lagi nyusul e. Kasyo-syo lek iki ngeterke wong adoh. Saiki poin ngan melu ngrasake poin. Biasane ketok gedhe. Siji. Loro. Telu papat limo enam pitu wolu songo sepuluh sebelas sidat. Mantap.